เ
Sasana kawiludangan sonten punika sinarengan keluarga ageng paguyuban Seni Jawi Reok Ponorogo Galuh Surya Putra Golodo kayani karya taslipur wonten ing kersa daleman Deka Sapi agi punika sowan wonten kersa dalem penjeranipun Hamanggung Karsa wonten sandes wonten kersa dalemipun penjeranipun Mbak Yuyolanda Amara Putri Prawita Yunia
sinarengan kalian panjenenganipun Kakang Mas Bagus Muhammad Ilham Irsofa dari Haryono. Boten sampai sampun kepareng tepi lagu Darmo mangun bebraya ninggal kebiring samudraning bebrayan mangun keluarga inggal. Ketua kasih mugi-mugi tempatan kekalui sageta manggih saginah mawaddah duwin warohmah amin Allahumma. Kawiludangan sonten menika ujug katur panjenengan para pamirsa kadang-kadang sutresna budaya kadang-kadang pilenggah kasumanggaken daya-daya rumaket nyaket wonten ing sasana budaya menika sinambi manunggalan sarengan pro kadang-kadang pagelaran seni Jawi Reog Ponorogo Galuh Surya Putra Hunggolono ingkang kepareng wijil sowan saking leledan Bulan Sukorejo Adipura Negara ingkang dipun pangarsani kalian panjenenganipun Romo Nyai Supriyono Alhad ingkang tansah dados pangayuman dumateng kula kadang-kadang saking paraga Seniman Sriwati Reog Ponorogo manut Bromo sowan wonten ing sasana kawiludangan dinten menika pun kita sakonco keluarga paguyuban seni Reog Ponorogo Galuh Surya Hunggolono ingkang sampun kepareng manem Bromo Prapto tinimbalan saking kersa dalem panjenenganipun Kakang Mas Muhammad Ilham Irsofa dalam panjenenganipun Mbak Yuyolanda Amara Putri Prawita Yudian saking gelaring budaya Jawi Reog Ponorogo mugi dadi sarana donga anggenipun mangun bebraya tansah manggih abut rutut atas kakek-kakek duwini-ninen ugi enggal-enggal pinaringan putra ingkang saleh lan salehah migunani tumraping nusa lan bangsa amin Allahumma. Asma kinarya japa pinelaring seni Jawi sinarengan kadang-kadang saking keluarga Ageng Galuh Surya Putra Hunggolono ingkang kasengguyung kalian prokadang seniman saking kita Ponorogo angrantu prapanipun prokadang-kadang jaking juru beksa saking kadang-kadang risang panjuget sekar jatilam ganongan patih pujangganong ugi prapane sang Prabu Singo Barung ingkang samangke badhe kabiyak kagelar wonten ing jalan raya menika mila menika kedah kebak ing pangati-ati cong pun nek yo ning lelakon pas jolodong gulung tabrak motor ya bagian lalu lintas kudu dijaga pak datang blak beres enggak lucu sinambiang ratu monggo tetemakan so pro kadang-kadang saking pranitining budaya Galuh Surya Hunggolono aos tinggal sampun kemareng siok gekati sawi geing diri praptane poro-poro senior kula wih jane elok Bapak Edi nggih Bapak Sudet nggih ampun waleh-waleh anggenipun paring berkah pangestu ngayomi kanca-kanca muda tumaruna menika nggih monggo dipun sebul sangka kalanya nggih itu isropil sampeyan iki isrop nah sentruk iya ya so tetembangan sawetara ing samengko yen wis rinacut ing busana prokadang juru beksa lagi kapurwakan kawiwitan pagelaran kita seni Reog Ponorogo Galuh Surya Hunggolono boten kata lupen ngapuraken Sugeng Rawu kagem para kadang-kadang juru inceng youtuber halo bos nggih Sugeng Rawu Sugeng Makarya mencari konten yang bagus bermanfaat semoga viewernya tambah subscribe-nya tambah dan bisa menjadi sarana berkah berkebudayaan untuk nusa dan bangsa amin Allahumma amin monggo Kakang Mas Dobi Hutan dipersilakan menyanyi celengnya bener Dobi Hutan ayo amin tadi so
pas saya di pos ki. Abah beri kanca-kanca Reyok Galuh Surya Honggolono kuwi ora entuk miras. Carane piye? Delik no. Tegese iki delik men ora konangan. Ngono. Mas Ilham. Mau bios iki marep ngulon kaya dipirsani kadang-kadang juru YouTube kok ya sampean iki malah nyingkur ora prayoga. Bek kepiye kok ya separebek ya kadang-kadang singo barong wis malih hari mau ya slogar. Nyaput. Sing kono ora kadang lagi Seni Reyok Galuh Surya Putra Golono. Ini bacot ki Kakang Mas. Kledang
saking Bapak Polri ingkang mengamankan acara pagelaran di sore hari ini. Hormat kami mohon izin dan pokoknya terima kasih atas pasang guyungnya panjenengan juga jajarannya yang telah mengamankan acara kita di sore hari ini. Mumpung ada waktunya sekalian barangkali jika mau operasi zebra yang tidak memakai helm, yang tidak membawa STNK maupun SIM, monggo kami siap membantu untuk mengamankan dan juga menjual sepeda motornya. Ini lanjut dulu. Ya, lanjut nih kakak was. Apa sama? Ilham TC TC is the best. Menurut sama gini satu kurang beliau postingan sampun prakto pun sarane korban dan sakit dulu bersosok arah sadilan bila sakit perigo Allah tenggo Allah budi dewi pun saking hapapun hati bapak rusak dereng arena molo dimana kita lumantaring saking budaya keluarga Galuh Surya Putra Hunggolono ingat sampun manang bermo pranto sowan wonten ing sasana kawiludaran sono perigo kula menika monggo saking hapapun yang berhubungan tuan rumah bagaimana lanjutannya acara barangkali ada ular-ular atau ada penyampaian bagaimana kami tunggu di sasana pagelaran. Barangkali nanti ada pidato dari yang terhormat kakak Mas Golodok ya menyampaikan keluh kesahnya selama menjadi harimau sekitar 60 tahun kebelakang ini. Ya, Wiwitan, oke. Postingan Prapto Dilatih Sasana Harjo Indah Kesang Galuh Surya Putra Hunggolono Kadya Besar Gangsal